Ponokawan Bagong padha rarja sapraptamu sawise asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwi Ponokawan Bagong raharja sowanmu Ponokawan Nonamit pasang Kalimantabe tinep tawang towang sinuwun linep manah ing tulak manuk keparang kula ngaturaken sembah sing langsung susu anu sumung kemeng pangabekti kula konjo ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula cancang pucaking remi Bagong nun nek ora iso basa ki rasah basa kula cancang pucaking weni weni to weni ora remi ora ngerti kula cancang pucaking remi dumawahing kiyu-kiyu ora kena kuwi nggih nggih kula cancang pucaking weni dumawahing wijang nah rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep sampun boten kirang prayogi sapa ingkang dadi kancamu Bagong kula piyambakan mawon sinuwun kula niku cah kendel iya nggih prayoga nunggunmu lungguh sampun boten kirang sampun Prabu iya Bang nggih Ponokawan Bagong padha rarja sapraptamu pengetunipun sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna Wilujeng Bekti iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Nun iki nang aja kurang ajar lho. Terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya panjenengan niku ling ngendika renyah. Arane krupuk niku bar dintas. Kula ya kudu renyah, ya kudu ngimbangi karo sing nimbali. Iya Bagong, iya. Lho. Anu nggih. Penak nang nggonmu lungguh Bagong. Sakarepmu Bagong nggih wis ngonten mawon malah penak Bagong padha rarja sapraptamu Bagong pangestunipun Ndara Werkudara nering sambi kala Ndara yo prayoga nunggunmu ngadhep kula ngaturaken sembah tak tampa ayo nek iso dirokno gedene suarane Werkudara Bagong nung biasa mawon ah. Sampean gedhe tenan suarane. Sampeyan iku ora asik gedhe ora mung suarane. Iya, prayogakno. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Bagong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel? Iya, akeh kewajiban kasatriyan Bagong. Wah, jan wis mendring kula macet. Sampean mboten rawuh niku anggere ditekani meng kula tinggal ndelik. Iya. Ponokawan Bagong padha rarja, Ponokawan Bagong padha rarja. Pangestunipun Ndara kembar, Ndara Nekula Sedewa wilujeng Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Ki Lurah Bagong sami wilujeng. Weh lah. Siti inggih selamat tekaku kowe selamat to sehat to kowe dadi abdi ngamarta pangestunipun sehat syukur adimu sing lemu iki jenenge sapa kowe kula pun Bandriyah lali aku ya sehat to Bandriyah pangestunipun wilujeng Mas Bagong wah jantanku mboten kepanggih iya ya karang aku ya arang-arane negara Ngamarta nggih. Nomormu ijek ajek to? Tasih ajek. Kok tak kirimi gambar meneh ya. Ya? Nggih. Sing asik beres. Aja kuwatir pokoke. Senengane kok kaya ngono lho adik iki. Ora apa-apa kuwi sampeyan. Ponokawan Bagong. Kula wonten dawuh sinuwun.
Apa sebabe dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan kaki matur marang panjenengan ingsun Panakawan Bagong. Sampun dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengake. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekol binunteling ron kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjuk sapa paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kaya ora dadi ngopo, Bagong? Ing angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus Bapak kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kyai Semar Badranaya. Mengkono Bagong. Nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngeten sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Nadyan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan prisa piyambak to, bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya, Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa, bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis mataun-taun. Pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa ngresula, dadi abdi sing tuwajo dhateng kewajibanipun. Mengkono Bagong. Mekaten nggih. Sabanjure piye? Pada suatu saat nggih. Kuwi tembung apa, Bagong? Waduh niki tembung modern. Sampeyan sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya, menyang endi? Teng Sentrong. Mboten medal 7 dinten. Kalih simbok. Tapa kok wong loro? Mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngoten niku tapa karo simbok 7 Mbah. Bareng metu saking Sentrong, bapak niku terus pucet cahayane. Mergo entuk sasmitaning dewa sing sajake Mutawatiri. Terus telung dina bapak mboten kersa dar, mboten kersa ngunjuk. Terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk Gareng, ora nyeluk Petruk sing diceluk kok aku? Aku lagi ra percaya karo Gareng karo Petruk. Bapak ngoten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo Gareng karo Petruk? Soale Gareng karo Petruk lagi wae mbautke dit RT ngono. Aku ora percaya karo Gareng karo Petruk. Kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, sendika. Ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning Sentrong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya Ngutawatiri le. Ngutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbah pirang dina saka saiki, mbah pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ketaman pegebluk ingkang gegirisi. Oke para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak. Tenan aku ora goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah, Bapak kudune iso nanggung kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem ki Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke diaturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandet kula. Aja kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti kok ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi seranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. 3 cacahe. Napa mawon, Pak? 1. Sik, catetane meneng kene. 1 tumbak Karawelang, 2 payung mata,
Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga sing angka 3 pustaka jaminan Pustaka Jamus Kelima Sada. Pustaka jaminan utang. Jamus Kelima Sada. Niku telu-telu karang kadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dongane, srana pusaka telu niku Pandhawa isa uwas saka bebaya pegebluk. Neng. Piye karo omong apa? Niku lho, ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya mboten apa-apa wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Werkudara. Iye. Piye Dimas kanan kaya ngene? Ora sandadak walang ati. Pusaka telu wenehna Bagong. Ben digawa Bagong ning Karang Kadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ketaman pegebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng wae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna Kula cundhuk kaliyan panjenenganipun Kakang Mas Jodipati. Kembar piye? Iya kula nderek Kang Prabu. Inggih, Kang Prabu kula nderek. Bagong, Dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. Niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet saknyet kok. Kadangkala bapak niku ya sok ora mandi ning kadangkala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur. Kalih omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu Senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Aku lho ora apal ya, nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon niku ketoke Bathara Ismanta. Sapa? Ismanta. Jaidan Ismaya. Ismaya. Kok Ismanta? Ismanta iki bakul dawet e. Ismaya. Ketoke sing ngendika wong rada alus kok suarane. Nek bapane ku ora pengendikane kasar. Ngoten nika. Nek niku suarane rada halus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak. Ning sing ngenjingi bapak. Sing lenggah teng sanubarine. Iya, Bagong. Nggih, mula monggo nek aja diparingke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nun sewu. Menawi babakan Semar nyuwun pusaka 3 menika kala wau, tumrap kula kedah dipun petang. Liripun kados pundi? Nun sewu. Nadan Semar menika panakawanipun para Pandhawa, Semar menika abdining para Pandhawa, nanging nun sewu Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Kuwatir sing manah kula. Menawi menapa ingin dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka. Ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka 3 negari Ngamarta. Anggenipun semados Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi, nggayuh derajat ingkang langkung inggil. Menika saged ugi kelampahan. Ampun nun sewu. Mboten teges kula menika badhe ngiyas dhateng Kakang Semar, namun nun sewu, naminipun titah menika kedunungan lali, kedunungan supe tuwin kedunungan lepat, mila kedang atos-atos. Menawi ngantos pusaka 3 menika luar saking para Pandhawa. Pusaka 3 menika mangke dipun beto Semar, kekiyatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa. Semar saya gadhahi panguwasa, Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan. Menika ingkang kula ajri Yayi Prabu.
Cara rapena mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburiku ki sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentoki kata-kata ki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok. Nek nitek suarane cilik iki genah Ndara Werkudara. Wus. Oh ya utuh. Ndara Janawa. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng Iyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo nalar sing ganep. Ing atase derajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ingkang bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka telu. Ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwih iso dipercaya. Lah kok dadi kongkonan kowe? Mongko kowe iki mung batur, kowe mung Gedibal 17, kowe iki mung Panakawan. Nek nganti tumpangsa nggonmu mboyong pusaka telu iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta? Mula kang saka kuwi perkara iki dipetung dhisik, aja kesusu Bagong, aja kesusu. Aku ora ngarani ento Semar kuwi ndek gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong kuwi tau tate nandang kleru, sak kleru-kleruning wong tau tate nandang bener. Kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemurwing dat, mula kudu ngati-ati. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to? Cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur. Ha ta ngono ta? Lho. Kuwi mung panyokra bawa nanging rak durung sak tenane to. Rasaku kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka telu. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka telu, Semar kepengin luwih saka derajat batur. Ngono wae rasa dadak tau ubeng-ubengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek wis ngene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar ngomong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar, tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur. Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur, ora urusan. Wong nesuwi bebas. Wong edani bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Tak perlu tombak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus nyajiman lima sada ora. Ning Semar ki tak omong ya. Ae titi sing Sanghyang Bathara Ismaya, mbiyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kuwi ora basa kowe. Nesu masok basa. Nesu kok basa ki wadgu. Punten dalem sewu ngono. Kula tak medal Jawi. Kula nek sampean wani kula tak bali teng Karang Kajempel. Nek sampean wani tenan karo Semar, tak laporke bapak. Yakin kula mboten nglaporke bapak. Ning nek mengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun. Kula wis ora piye-piye pokoke.
Koko Prabu kados pundi? Menika mboten prayogi kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka. Menawi saged Bagong badhe kula tungka kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng negaring utawi wonten Karang Kadempel. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten paring dawuh melupun Kakang Sewawi kula dherekaken Koko Prabu. Nadyan Bagong ki wong loro saudon telu saurupan mung drajating Panakawan parandene Bagong ki wong jujur Bagong ora tau apus-apus marang bendarane nadyan solah bawane srogal-srogol nang yen to bab kejujuran telu gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono. Iya Dimas. Banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara? Yen miturut petunganku pusaka telu paringna marang Semar. Merga Semar wis tanggap marang Sasmita. Yen to negara Ngamarta bakal ana apa-apa. Bisane ora tumama ning negara Ngamarta. Kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka telu, tumbak kara welang, payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat kelima sodo. Kocap kacarita nalika semanten ngraosi pusaka ketiga tumbak kara welang miwah payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat lima sodo. Eling-eling pusaka menika kedadosan saking Nalindra ingkang mila panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Mijil saking pagedhangan pusaka-pusaka tiga kumleyang sak nginggiling Datulaya nututi plajaring Kilurah Bagong. Sedewa teka banjur ngadhep ngarsaning pun Kakang Nun sewu Koko Prabu. Nembe kemawon Kakang Mas Yodipati ngraosi bilih Bagong menika Panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa Koko Prabu mboten nyumurupi kahanan napa Sedewa? Pusaka tiga tumbak kara welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat lima sodo. Kula tingali kumleyang wonten sak nginggiling Datulaya malah sajaipun nungka lampahipun Bagong Koko Prabu. Werkudara. Nggih. Yen ngono bener apa kang dadi ngendikaning Dimas Sena? Pusaka telu wis melu rasa dadak ditututi. Pusaka telu hae panggraitane tanpa beda kaya menungso, dasare kedadian saka menungso. Saka Nalindra sing padha salin wujud dadi pusaka. Iya Dimas. Kanthi cara mengkono mbarep ora usah sangga runggi. Sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karang Kadempel. Sowan ngersaning Semar Badranaya. Iya Dimas pun Kakang mungkari manut. Kang mengkono yayi tatanan parengganing para kawula aja nganti ana ing kesempyok ing aradan. Upama dadi peperangan antaraning Koko Prabu kelawan Panakawan Bagong. Lan tak jaluk siadi kudu ora kena ngrekake para putra supaya mrawasa kelawan Bagong. Ora bakal aku ngewangi Bagong apa dene ngewangi Kresna.
kabeh tak anggap katresnanku kabeh. Iya Dimas Sediwa kula maring adawuh bubarno kang padha sibuk ingsun kundur kedaton kawula nengestaken dawuh nyuwun madal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Sediwa. Koko Prabu ingkang putra ingkang beruji Setyaki cemadung dawuh. Wa Prabu ingkang putra ing pringgodanipun Gatotkaca cemadung dawuh. Wa ingkang putra ing Jangkar putra. Pakde eneng apa Pakde? Pakde Ndarawati kok ngawi sanggane para putra sajae nemu wigati. Mbah Barana karo putra-putramu kabeh ana wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakde? Setyaki Wonten timbalan. Gatotkaca Wonten timbalan. Antarja Wonten timbalan wa. Antasena Dawuhmu apa Pakde? wektu dina samangka pancen kowe tak klumpukake ingkang wigati ku tak blabari sejatining lelakon ana ing Datulaya. Senadyan Dimas Setyaki melu sowan paradene adoh, parane mula ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ing Datulaya. Nggih. Mila ingkang saking menika kula cemadung dawuh Koko Prabu. Jroning perembugan Datulaya negara Ngamarta mau nyara widekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yayi Prabu Darma Kusuma ngampung babak anglayoni jujul lan usuli. Sowane Panakawan Bagong ing nalika semana ngandhakake yen to Semar entuk sasmita. Negara Ngamarta bakal keleman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Lha nggih. Mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa mboyong marang pusakaning Pandhawa telu cacahe tumbak kara welang payung tunggul naga. Sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nadyan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak. Mula tumuli aku menehi wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurangane. Iki mengko malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lajeng para paduka Setyaki wonten timbalan. Gatotkaca Wonten timbalan. Antarja Wonten timbalan. Bagong ngancam kelawan aku bakal bali marang Karakadempel. Kan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone mboyong pusaka mau gagar wigar merga digondheli karo Nata Ndarawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi carang apa-apa. Mula kang saka kuwi Setyaki Bagong golek ana. Ngendi gone ketemu aja entuk bali marang Karakadempel, mengko mundhak ora prayoga kedadiane. Lha nggih ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayi benjang menapa? Ora ketang sambung obor, celok lintang tumuli mangkat dina iki. Menawi mangke Bagong berguguk utawa watun menapa dipun paringaken Purabawasesa wonten astanipun ingkang rayi. Setyaki. Kena kowe miloro Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati. Yen no ngati kateman kaya mengkono-mengko mundhak ora prayoga. Lah rak ngoten tegesipun anggen kula tumandang menika mboten tida-tida. Iya, pancen mengkono. Mara gage mangkata Nyuwun pamit tambah pangestu Gatotkaca. nyuwun pamit tambah pangestu Wa Prabu. Nadyan ing putra Jangkar Bumi nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Gir. Anakku kabeh Gatotkaca Antarja Setyaki. Mangusom ambrengeng kadi karonaning kaswase dosang kondo astrat mojo long lalu mangulati surya mangrangsang kok dengaren aku arep lunga tok candhet Pak.
Antasena, piye? kakangmu Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku. Heeh, terus mung wae maneh Kresna kakangku ora jujur. Karo sapa? Karo anak-anake kabeh. Sebabe kowe ngerti dhewe. Kowe tak kandhani saklungane Kresna nututi Bagong. Pusaka telu ya kuwi tumbak Karawelang, payung Tungganaga, pustaka Jamus Klimasada. Oncat saka pagedhongan pusaka. Lho. Pusaka telu oncat saka pagedhongan pusaka, Pak? Ya. Nendi ngetutke lakuning Bagong. Pusaka telu mau kedadian saka menungsa, kedadian saka ratu sing digdaya. Mula panggrahitane tan prabeda kaya menungsa. Kena tak upamake yen to apa kang dadi gegayuhane Semar kuwi ora kececekan rasa piye-piye. Oh ngono, ya. Mula kowe tak candhet kowe aja ngestokake dawuh Kresna. Terus malah kowe tak dawuhi. Dawuhi apa? Belanana Bagong. Aku, ya. Engko nek aku diseneni Pakde, nek kowe diseneni bapakmu Ndarawati, mengko wadula karo aku sing wangsulan. Dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong? Bagong mung ora salah, Bagong mung ora luput. Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki, diwenehi Purbawasesa yen Bagong berguguk utawa waton tegese Bagong arep dipulasara. Sithik akeh Berkudara tau tati nampa pangudange Bagong, aku tau dimong karo Bagong. Yen Bagong nandang lara, aku yo ngrasake lara. Yen Bagong kena apa-apa, aku sing kapitunan. Mula kowe rasah melu-melu kakangmu loro kae. Yen perlu kowe belanana Bagong ning tak jaluk nggonmu belani nganti kawistara. Oh ya, manut, Pak. Dadi aku iki ora melu Pak Ndarawati ning ngestokke dawuh Bapak. Kowe belanana Bagong. Lah iya aku ngestokke dawuh Bapak. Yo. Mangkat golek ana Bagong, ewang-ewang ngono, mesake. Wah, kae Panakawan. Kae abdine Ngamarta. Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki. Yen Bagong bakal terus bali, bakal dipiloro. Yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab. Yo, ngestake dawuh. Ora usah kuwatir, Pak. Taiwangane. Nek panjenengan do nyikara karo Bagong, moko Bagong aku sing tanggung jawab. Wah, janjian engel apa-apa nyentuh mandone Bagong kowe sing tak ajar. Iya wis beres, Pak. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta kena aku mulih omong bapak tenan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lah kok sinuwun Ndarawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat bangkat srana kenggonan pusaka telu. Walah, bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki kan biyen. Ya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggelung. Ratu ki nek awake ireng
mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung ngegagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbah aku pokoke iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Ning nek ora tak laporke, Kresna arep bungahe. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku iki dalam suasana berdiri di persimpangan yang bersama-sama sulit. Jan wis ning menah luweh. Kowe entek obat pirang-pirang ya luweh. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman bae, Pak. Lho. Kowe dipaido karo Sinuwun Ndarawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungna karo Sinuwun Kresna wae, Pak. Ngandel ora. Tukang pukule wis teko iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Setyaki. Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, Kowe arep endi? ajeng wangsul. Bali endi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong. Pusaka telu ora kelakon merga dialang-alangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali, Tak jotosi. ngandel ora. Wis Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah meneh. Wus. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kok ya dikethake. Rumah saku kok repot temen to iki aku. Wose dina iki kowe niat neng kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Merga kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ketaman pegebluk terus nyilih pusaka telu. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Ha niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula dunake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasah nendi-nendi. Nang kene wae rasane sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ayo. Mula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampungke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Yen ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Setyaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep anggo menang apa? Sampean duwe godhong wesi kuning, kula blas ora duwe pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Ning gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora kowe lah wong iki piye to ya? Halo, ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten kula ajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Setyaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampeyan niku paribasan gelut bendina tur ya senopati.
Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Cakil sing antuk menang napa? Mang gagas to. Cebol gaya wulan wutonge tong lintang. Ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene glundungi mesti memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Bajigur tenan. Wis ora prayitna. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulai kula ajeng mulai rasa yes. Kok tegel ya kataku. Asem kok metuke cape ndasku. Wah, lah ngono pancen wis. Wis aku kesonjombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti iki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang mung garing ngemplok. Mesti tekan ning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karangka jempel dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wis modar tenan aku. Dono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya perlune apa? Kono aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Oh, wadul bapakmu dis. Bagi tangane saya gede. Modar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Arep ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3. Tumbak Kara Welang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Kelima Sada. Terus kok dipenging kalih Ndara Kresna, ati kula lara, bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3. oh, terus Ambaran niku kula nesu, kula terus bali metu niki ajeng mulai niku cegat Ndara Sencaki. Anu ya, anu nggih. Ngopo Paman Sencaki? Nyegat kula ora entuk bali. Ning kula pengen bali. Terus diantel sirah kula. Dis ngoten. Ah semok. Ora siap kula. Lho, nek siap wani po? Ah ora. Wong ora wani kok dadak siap barang ora. Wis ora-orane iso ngampet lara to ya. Terus piye? Lah terus sampean mriki ajeng napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku untuk dawe bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Kowe iki tak tonyo lho malah ora basa. Anu bapake sampean sinten e? Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara ngendika pripun? Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara, ngono. Ndara Werkudara ngendika ngono? Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti alambe ati kula. Lah iya. Lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Ah, nek ngoten nika Sencaki nika mang jotosi. Kosek. Nek aku jotosi mak cilik Sencaki aku wani. Ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus kowe maju meneh. Papakno mak cilik Setyaki. Kowe iki ora edan to? Lho. Kok malah ngonek edan? Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathuk.
dies ngonten kula klengkangan candhak sirah kula jeblak brek kula madhep mriko duantel cengal kula dies kula niku pun ajeng mlayu karo maju meneh sampeyan mriko matane ora mendono-mendono ngono kuwi kowe maju meneh tak ewangi lah iya wis genah terus lek ngewangi piye nek kula tekan riko wis mati piye ya iki nek dienggo nek omong ki ngene to kowe maju sik ning aku tak manggon ning awakmu weh war seneng karo bojoku kowe ha ora ning awakmu ora ning omahmu ora ning manggon ning awakmu kuwi oh tak kira nek manggon serumah karo aku ngerdingke kowe ha ta ora iya wae mula nek bojoku memeni kok wirawiri dengkulmu melocot kuwi ora wis saiki kowe tak angslupi pripun kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu nek kowe tak nggoni kowe diantem ora krasa lara patre ra iso mati kowe iso apa-apa wae kowe digdaya nane tenan ora ngapusi lho iki ora serius lho iya serius carane ngamot ambegan aku tak mlebu ning awakmu saniki iya metu pundi metu cangkem ora sedeng metu ngendi metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba niki nek rada jenes lho hus wegah aku kowe ngampet ambegan ngesane iki wis aku tak mlebu ning awakmu ya kene aku wis mlebu ning awakmu kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya kowe diantem ora ngrasake lara kowe dipateni ra iso mati aku tak mlebu ning awakmu kowe dadi wong digdaya mbah slamodar lek ngampet ket mau omong wae ora oh ya lali kan bisa lali yo guys wis wis tiba kan tebayu atmaja ngeling ana risang Satria Wiratam Tama wis kong wis aku wis mlebu nanti kepentut mpun mlebu wis lho teng awakku lho ora mbrenjul ya iya padahal sampean gagah kula cendhik lho aku rak badan sukma nganggo panglemunan oh mekaten iya namung kowe diantem mak Trisni iki ra ngrasake lara tenane tenan ngopo ndasku ajebleske lemah sik ternyata ora krasa edan gleleng iki sayo sencaki aja meng kowe sak mara tuamu wonten kene aku mau sia-sia karo aku terus keluwihan liyane napa nih keluwihan liyane napa keluwihan liyane sakarepmu karo ngopo-ngopo iso mabur iso tenane iso nek mabur carane sikile gedruke lemah ping 3 engko terus iso mabur asli iya niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3 weh yo tenan asem kok wah wis gleleng tenan iki suah ngendi-endi ketok golek kamar mandi sing ra ono gendrenge wah ngandel ora waduh wah aku nek ora duculi ngono kae iki kisra nang pikiran wah bajigur tuwa bareng dangak untune entek wis waduh edan gejlike pirang-pirang nek medhun pripun iki ya mikari medhun ngono wae niat ati medhun oh nggih dun
landing. Ya. Wah, guys, iki nek kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Arep tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh, nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane Ngampet ambegan. Terus ngletak ngono wae ora bablas. weh. Nek kejeglok. Ayo tenatapane. Ndarantosene iki sok ngapusi. Ku nek gletak duok ngono ra ya menjoto. Ora, wis to, yakin wae. Weh, lah tenan nih. Waduh. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang iki. Wae lah, waduh telone gede-gede tenan iki. Ya apik aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen ning jeron bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja mesake among tani among kisma. Yang. Wah, bajigur nabak sapi teng. Neranise wis. Weh lah, wis sarean iki kuburan. Ketok iki. Wo, lho iki kok madhep ngetan. Wedi ya ben omong-omongan terus jajare. Nek tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung tok. Wah, ana sing sik wuto iki. Wedok. Umpung meneng wae. Mau rapik. Jedel lah. Ya, mabur. Medul meneh. Ambles bumi. Jedel meneh. Mabur. Benar tak tanjake pokoke. Ora kowe arep maju perang ya apa? Sak ngarepku kowe iki meneng wae ta. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu mudhar kowe tiba. Aja, ndak rantasna. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medun, guys. Kayak dirampungi pakaryane. Ayo! Amo Suramrata Jamrata bagian padha-padha. Sentyake aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Ewake wis diajar karo Setyaki isih begogok neng kene. Wong iki aja sok sumbar. Ngono. Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono. Glopa glape. Gajahe kepengin menek. Elake. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Setyaki arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jempalani meneh? Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketokno. Gondo wesi kuning. Neng nganti aku cilik sambat gedhe nglekar sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Setyaki, aku iki anak Semar. Semar iki dewa Ngejawantah.
Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedep. Moko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya, delan ya. 1 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelepke sisan ora? Ndase dindelepke sisan ora? Dindelepke ora? Ayo kowe tak takoni, ndelepke ya? Lho, ada. Jedel meneh sirahe. Lho. Ndelepke ora? Ndelep. Terus langsung saka kene ding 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 ding. Aku mabur sencaki. Lok tenan. Bagong medeni iso ambles bumi iso mabur. Kok Prabu kula semanggaken kula mboten saged mengsah Bagong gilani katidayan. Nuwun sewu nggih. Paman garba ruci wonten menapa Bagong saged ambles bumi saged ngambah dirgantara kula semanggaken nggih. Suramrata Jamrata imbangan padha-padha. Iki cah gleleng. Duk deng sama ladeng, duk bis sama kubis. Ayo, sencaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut ta. Parat. Weh, Gatut Kaca. Ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna ta? Tabasanono sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbang aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kira iso mabur sawangan. Edan ra wedi. Medun kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngece we. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Asem ira wedi. Jedul. Mabur, langsung ambles. Langsung jedul. Waduh, cilaka iki. Kok kita kaya ora grogi babar blas. Bagong, kowe gawe geger. Gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Terus karemu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu. Neng iki ditentokke kaya apa aku sing tekaning pati. Oke, mana tau Gatut Kaca. Wajit. Aduh. Mati aku aduh. Wis kira Kaca iki. Apa ora? Aduh. Minta ampun Gatut Kaca. Ora bakal tak wene macak. Tinimbangane kowe urip. Tinimbangane kowe bakal gawe geger negara Ngamarta, Bagong tak pancap pundakmu tak jebol sirahmu. Waduh piye iki? Kecekel endasku. Mati dening aku. Aduh. Kiai Semar, paripaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar ngluputke Gatut Kaca tak akoni.
Aku kleru. Ning anakmu ya kleru. Gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paripaksa aku tegel karo kowe, Bagong. Asem akeh semute to kene iki. Kene weruh wong mati pindah we girap-girap. Nyatane dirubung semut tenane. Ketoke sandiwara kok mung cokoti semut geni aku ngrekoso. Ayo. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi gleleng iki. Ayo sapa sing arep ngetok mung aku legane ngati. Iki. Ya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatotkaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep mungsuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Gantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi Sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani babar blas iki. Lagi piye iki nek iki Antarja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur ora iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sincan wis metu. Sincan biasmu. Ya salahe ra omong-omong. Mau ora ya omong-omong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir. Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wangi Siwa Ndarawati tak wanenane Go, tak jajale Kakang Antarja karo Antarsena iki menang sapa? Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Iku sing disalahke aku meneh iki kok Dan. Menengo. Ngopo Kang? Didhawuhi karo Siwa Ndarawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo nang omahe kuwi wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tumbak karo welang payung tunggul naga. Pustaka James Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu laku ning Bagong. Ateges sapa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane nggone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi Bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulosara karo Kakang Antarsena, Kakang Gatotkaca lan Mak Jlik Setyaki. Ngono Dimas. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karangkadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya arep budal ning Karangkadempel. Lah Siwa Ndarawati wis to, ora usah dadak melu Siwa Ndarawati. Mane kowe engko melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndarawati? Ya wis aku melu Dimas Antarsena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora, Bagong. Syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya.
Wis nek ngono Kakang Manjingo jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karang Kadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe Dimas. Heeh, Kang. Kabeh wis katon padhang. Nggih. Wis kowe bali yo. Ana nek mulai senane bapak. Lho kok senane bapak mergane kula ora nggawa pusaka telu. Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani ya. Pusaka telu mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka Nalindra, Nalindra ingkang sekti Mahambara. Mula pusaka telu mau panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka telu kuwi seneng mburimu, ngetuti laku jantramu Bagong. Masa? Tenan, aku ora goro. Udus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungsa? Iya. Menungsa kabeh tur Nalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki napa Tumbak Kara Welang. Sing niku Payung Tunggul Naga. Kok kaya gada lagi mingkup. Oh. Kuwi nek digarke ya iso. Oh, nggih. Sing kaya layang tanpa tulisan iki Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kuwi iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka telu. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka telu kuwi disembah sik. Hah? Disembah. Menuju kuwalan. Oh nggih, siap. Kemarang pusaka menika kula beto wonten Karang Kadempel, Ndara. Ya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur-lancur Pendhawar tak irit ning Karang Kadempel, bantu karo bapakmu. Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih Darantasena. Ya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya kok nggih matur sembah nuwun. Kakek Semar aku sing prapta, Kek. Kyai Semar aku sing prapta. Kyai Nayantaka aku ing prapta Kyai Semar. Lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja. Iya, Kek, aku sing prapta ning papan kene. Wilujeng, Den. Ya, slamet. Wilujeng, Ndara. Ya, Reng, slamet. Gareng slamet. Nolo gareng aku ya slamet. Ndara Antasena, Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja wilujeng, ya truk aku slamet. Ya Petruk aku slamet. Ya Petruk aku tansah pinanganing kawidadan. Gong ora ngabekti ndara-ndara. Dendam aku isian. Dendam ngopo? Kae Gatutkaca kae mau nugel ndasku lho, Truk. Apa iya? Untung wae ndasku lentur. Dadi tugel ora apa-apa. Ming minger. Diapure ora. Wis saiki wis di ngapura, wis di ngapura. Wis wawuh. Wis wawuh. Wis damai, wis damai. Ha iya. Bagong aku njaluk ngapura, Bagong. Wis ngopo ngapura apa? Oh tegel karo aku kok. Ora, aku ora tegel karo kowe. Nyatane nek aku ora diangslupi Ndara Antasena, mati aku wisan, Truk. Ya wis sesuk meneh ora Bagong. Anggere sesuk wani karo aku titine nana kowe.
Apa, Gong? Titine Titinono. Titenono, Titinono. Nana wis ora pandang bulu aku. Pokoknya ada bulunya tak pandang. Ora pandang bulu kok ada bulunya dipandang. Asri. Sami enten napa, Ndara? Kakekne Semar jumbuh karo nalika semana ketemu karo Bagong jare negara Ngamarta bakal ke Taman Sukerta ning merga kakekne Semar nggone bakal mbirat sarana pusaka telu. Mula aku karo Kakang Garwaca Kakang Turjo niat mbelani sarta njurung marang lekasing kakekne Semar. Syukur. Ora pancen ngoten. Malah kepasang Yogya katuju ing merga tumrap kula gegayuhan kula niku bakal kasembadan. Kelakon gegayuhan kula ning pacobane mesti uga enggal nekani. Ngono ya kek nggih. Mula niki mboten dangu melih pacoban niku mesti bakal teka. Mula kula pasrahke sampeyan sing prayitna ngati-ati lho Ndara, kula tak ketemu karo bapak sampeyan. Mareka den prayitna sumurenes. Diseseke sik terus. Kale nyuwun tong-tong enceng tong-tong enceng tung-tung tak tung-tung cek tok. Ayo men. Arang ya ora usah dadak sesek-sesek to reng wong penabuh iki ya nganggo tenaga ora nganggo mesin. Kesel kok kepel. Kesel. Wah ya jagongan ndara-ndara iki ya. Iya. Wong ndara Garut Kaca iki jebuna paling dhuwur dhewe ya reng. 173 kok. Nggih ta, Den? Iya. Ndara Antasena ki 128. Ndara Antarja ki 171 nggih. 171 gejlek cengelmu iso. Wong 171 tenan cendhek banget. Tenan meng padha prasti kuwi. Ha iya. Ning yo sing praitno ngati-ati reng. Ngendikane bapakmu mau tak pikir-pikir bener. Wong ki nek gegayuhane wis kelakon, pacobane bakal cepak. Mula kowe karo aku wajib surtiti ngati-ati, aja ming paningal lahir tok ning paningal batin diwengake. Lho, Tru, paningal batin diwengake. Lho, Gong, paningal batin dingake. Wis tak ngake ket mau. Ora ana sing mlebu-mlebu e. Paningalku batin ayo wis kerjule ngake ngantian. Ha iya. Mula kudu ngati-ati reng nek ana apa-apa ndak kowe karo aku dukane karo bapakmu. Oh nggih, mangga mawon pokoke kudu sing prayitna ngati-ati, Ndara. Gunjang ganjing langit kelap-kelap waton. Terkin sanging risang mawe gandrung. Ucap kadit nalika semanten.
ngramyang balaning Betari Durga. Nalika semana prapteng Karang Kadempel, sigra sumusup anggane ngrisang Antarja. Malik tinggal Sang Antarja nyandhak ing Rai Raden Garukata linarak kaget Sang Antasena wau. Tenan kok Reng. Malah iki luwih mbebayani. Sajake mungsuhe iki mungsuh sing ora ketok. Kakang Antarja kok ngerti-ngerti nglarak Kakang Garukata. Walah dalah kene ora tak singkirke mesti gawe maksiat ning Karang Kadempel. Hati-hati, Tru. Ora ngalamun. Petro. Ngopo to, Rek? Ora ngalamun, aku ki mak ler kok ngalamun. Ora ngalamun lho, Tru, yaene iki kok demit tenan iki. Monggo mawawan rampung-rampungan jadilan to, Tru. Ngati-ati nek nganti kowe ngalamun ngrekoso uripmu tenan. Kanggonan demit. Oh, wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kowe nek ngalamun ngene. Ngopo e, Gong? Keselak apa piye, Gong? Kok kaya ora Gong? Lho kok matane Malik? Gong, Gong. Kowe sadar ora, Le? Wah, tenang kae bocah kae. Bakal gawe nglawat aku nyilih ragane kakangmu supaya aja ngawistara yen kowe ingkang mateni aku. Eling, Kang. Dimasaku ki ngono apa, Yayi? Kakang dinggone wong sing kurang tanggul jawab. Bangsaning jim berkasaan ngenggo raganing Kakang Mulasara Kakang Garukata. Aduh. Adhiku Garukata piye? Ora apa-apa, Kang. Ngono semingkir. Iki dudu gaweanmu ning gaweanku, aja melu-melu, Kang. Kowe iki ngapa, Le? Wes kowe iki ngapa kowe Kang Supan to, wes. Gong kowe kurang ngawur. Gong. Culke. Gong culke. Waduh. Ngidoni bareng e. Setan. Culke ora kowe. Culke ora. Culke ora. Culke. Kecantol. Aduh, iki kecantol rada angel. Culke ora, culke. Asal. Dileboni jenggot irunge ya iso akhir. Ayo, culke ora. Culke ora.
Ora culke. Ora culke. Culke ora. Kapokmu kapan? Ayo, sambat to. Culke ora. Culke ora. Dian ambune, Tru. Rados pirang dina ya kowe? Kok le meka. Muka apa ora kowe? Wah, bakong ngawur. Njaluk japa mantra bapak ora? Manut, Gong. Manut piye maksude? Manut arep njaluk apa ora? Aku manut karo kowe. Antasena tumandang karya kono nek adirange wangi ndak aku dikila awake dhewe ora lahir batin ning wangi Ndaraja. Ya, Dewangi ya. Gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing anane aku ora gelem males mergo jane aku ngerti Lek aja kebangetan kaya ngono to Lek mbok sampean ki mikir sampean ki menggalih sampean metung kakekne Semar ki labuhane tumrap sampean wis akeh apa sampean percaya karo ngendikaning Wa Prabu Ndarawati ngeboti Wa Prabu Ndarawati ngiwake karo kakekne Semar. Apa yen ngono Pak Lekku Madukara kuwi ora duwe penggalih. Wis nampa pirang-pirang lelabuhaning Kyai Semar Badraraya kok dadi tekan semono penggalihmu Lek. Antasena, malah wis nang kene. Sing nang kene ora mung aku karo anak-anak Pandhawa. Ning Siwa Darmakusuma, Bapak Kyai Jodipati ya wis lenggah nang kene. Nek sampean ngamuk kaya ngono iku tak andhake karo bapakku malah salin perkara. Aduh, aja nggir. Koko Prabu, Kakang Mas kula manunggal wonten ing Karang Kadempel. Larta saking Gudha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri Ladal bujleng-bujleng iblis lanat padha jek-jekan adiku malah sajake pasrah bongkokan karo wong-wong Karang Kadempel ya ndi Semar yen pancen ora duwe niat sakliyane bakal gawe tentrem negara Ngamarta mesti wae kowe iso ngasorake marang Jajal Wreka. Ndara Antasena ketemu macane Badar Ndara Janaka. Iya, terus ana buta gedhe banget, Pak.
buta gedhe. Sumbar. Ayo, nek pancen Semar ora duwe niat liyane mbangun Ngamarta, mesti wae iso ngalahke Jajal Werka. Jenenge Jajal Werka. Bapak wis tau jajal urung? Jajal sapa? Jajal Werka ki mau? Kowe jeneng kok njojal jejel ora. Kowe lungguh nang mburiku kene. Kaya ngapa wujude buta Jajal Werka? Tak sawange Panakawan. Ngatos-atos lho, Pak. Iya. Pareka den prayitna semoriris eko balik titiyoni ladal Semar. Durung tau wanuh, durung tau tepung, lah kok wis tepung karo aku. Apa ora jeneng wong kondang, apa ora jeneng wong kaluka? Ngartasi aku ming derajate ngaceplik le kok sampean Ratu Buta iso ngerti karo aku. Yo pancen aku wis ngerti karo kowe. Terus wigatine niat mung bakal kepengin njaluk bali pusaka telu. Tumbak kala welang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat kelima sada. Kok sik kowe iki sapa? Lah kok njaluk pusaka telu? Kowe dudu wong Ngamarta, kowe dudu wong Pandhawa. Lah kok dadi kowe njaluk pusakaning para Pandhawa? Monggo Pandhawa wis padha ikhlas maringake pusaka, saiki wis padha lenggah ana ing Karang Kadempel. Lah kok dadi wong kowe liyan kebrayan kok njaluk pusaka telu? Aku sing tunggu pagedhongan pusaka negara Ngamarta. Semar Saba Ngamarta wiwit negara rung dadi tekan saiki aku wis Saba Ngamarta. Sapa wae sing tunggu negara Ngamarta ki aku weruh, aku ngerti marga kuwi bangsaning Jim. Andaning Prabu Yudhistira duk nalika semana padha dadi pengayoman tumraping para Pandhawa melu njejaga negara Ngamarta. Yen aku rung tau tepung kowe kuwi sapa? Kowe iki Jim ya udu, kowe iki buta ya udu. Lairmu buta, ning jane batinmu dudu. Ha iya apa ora? Sapa, Pak? Strewet menengo kowe. Menengo kowe ora ngisruh. Ora kok laire buta kok batine udu ki sapa? Mengko kowe ngerti dhewe. Aja ngapusi aku. Kowe aja ngapusi Semar. Ya ta? Lairmu buta ning batinmu dudu, mbok ora usah dadak sok sulapan kaya ngono kuwi. Nek sing sok tok doli sulapan ki Petruk Gareng Bagong kowe kena, nek Semar aja. Mergo Semar ki ngerti trik-trik sulap. Aku mbiyen tukang sulapan. Lah kok dadi kowe malah pamer karo aku? Lho, apa kowe ngerti karo aku? Ora ngerti sebab apa? Yen pancen awas-awas kita ngerti karo aku sapa? Sinuwun Ndarawati to sampean. Wah! Aku percaya marang kelantipan panggraitamu Semar. Angin nuwun sewu Kakang Semar. Wektu dina iki tetep Nata Ndarawati ora percaya lamun Kyai Semar ora duwe niat liya kejaba amung gawe tentrem negara Ngamarta. Buktine ngatasé mung bakal mberat pagebluk wae kok dadak nganggo sangu pusaka telu. Iki rasa kuwatir penggalih Nata Ndarawati gandeng Semar kuwi urip ning alam padang jejering menungsa. Saapik-apike menungsa mesti tau tate tumindak ala, sak ala-ala ning menungsa mesti kesasapan watak becik. Kuwi wis dadi kodrating Hyang Mahanasa. Mula ora usah dadak walang ati kowe jujur karo aku, niatmu apa Semar? Wani napa mawon kula ora ndek niat sing ala.
Niat kula setunggal mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Gandeng kula menika dadi pengayomaning wong Ngamarta. Kula niku wong sing saguh momong. Nek enten napa-napa kalian sing kula omong sing dicucuh Semar. Gandeng Pandhawa niku sing kula omong, mongko Pandhawa bakal nampa pacoban. Nggih menika wujudipun pegebluk. Mula sadurunge niku teka kula mbudidaya supaya mbirat pacoban niku kula wau. Kaya dene kula weruh Ngamarta menika ketekan mendung supaya aja nganti banjir lan udan. Mendung niku kula singkirke. Niku gaweane pamomong. Lah kok malah niat kula sing kaya ngeten? Manganggep kula niku duwe niat sing ala. Sinuwun. Ampun kaya ngoten. Sampeyan duwe panyakra bawa sing elek kali kula. Monggo niat kula mboten ajeng tumindak elek. Saniki Mang Presani. Nata Ndarawati kali senjata cakra niku mboten isa dipisahake. Kekarone manunggal tetunggalan nyawiji. Ngoten. Mang titeni nek niat kula elek senjata cakra mboten ajeng wal saking kancing gelung sampeyan. Ning nek niat kula apik mboten katabetan rasa ala. Senjata cakra manunggal kali pusaka 3. Mang titeni, Ndara. Kakang Semar, aku ngaku luput Kakang Semar. Nggih. Mboten perkara kula kulina sulapan lho niki. Ning pancen bener, senjata cakra niku panggraitane ya ora beda kaya menungso. Iya, Kyai Semar. Yen ngono aku ngakoni yen to niate Kyai Semar kuwi becik. Lan aku manunggal kan para Pandhawa. Mengke kala mangsa senjata kula kondurke, Ndara. Iya, Kakang Semar. Ditambahi senjata cakra iki piye, Mas? Sing penting rada beda. Aku nek nganggo Teguh Yuwana slamet-slamet suksaning Gusti. Aku damen diarani tekan ora padha wae. Cukup dinehi senjata cakra niki rasane wis rada beda. Wah iya. Bapake pancen pinter dasmu. Iki mentekne wong bingung. Kudu kepiye meneh Bedari Durga singkirke tak singkirke kaya ngapa Pantopan Kyai Semar nggih ya heeh. Bareng apa kowe nggo wadyabala ning Karang Kadempel? Mboten menapa-menapa, nek ora apa-apa bali. Aja gawe kisruh. Kancamu sing wuta dituntun, sing lempoh digendong, sing budheg dijawil. Berkasaan ganggu gawe dulurku warak kene mungsuhe Semar. Ayo mulih kabeh. Inggih ngestokaken dawuh. Madangi jagat tumungup-ungup paneng sak pucaking bukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung
Purnandara. Mesakake. Le nuthuk gamelan nganti mendelik-mendelik. Iya. Purnaning gati mugi-mugi sedaya manggiya raharja niring sambikala ayem tentrem kebaing karukunan lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa. Ya Semar. Nek wonten lepas kula sakanca nyuwun pangapunten mugi-mugi sempulur anggenipun mangun pasderekan. Sura Sudirajane ingkang rat suh berasut tapi kula Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih. Kula nyuwun pamit. Menawi wonten lepat sepisan malih nyuwun pangapunten, Ndara.